Pangapunten nek liyane niken mboten mawon. Hatiku aja remuk abaikan, tahunan kepikiran selalu terbayang-bayang. Meski disepelekan ku coba mengusahakan, Romos ini ku berjuang, cintaku takkan pernah latah. Kowe tetap bersanding, rasaku tak berpaling. Aku tiada tanding, ku pastikan happy ending. Aku pancen ora I
isih ana kenanganmu. Ngancani sliramu pas kowe lagi keloro-loro. Disia-siakne karo wong sing tau mbok sayangi, ning sandingku nganti ilang loro ning atimu. Padang mendung ning atimu, padahal aku wis ngerti iso ngancani ra iso duweni. Biyen tak kira aku
Jawa irunge rada sempok setengah tua iki awak lagi bosok raleh duwe saka simbok pengen nyambel renek lombok kamu cakep bikin aku penasaran oh ya kayak artis yang turun dari sedan aku pusing karena selalu mikirin ku bawakan dukun dari Magetan ora mempan kadukun Jombang ora mempan kadukun ngawi saya edan aku bunuh diri mangan duren satu litek menek power sak nyeploke enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap pak polisi digebukin setengah mati disuruh ngakuin barang bukti masalahnya karena narkotika heroin putau dan sabu-sabu wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran jangan bung jangan menghisap sabu larangan agama jangan bung jangan membajak lagu larangan negara aku pancen wong randuwe jare simbok aku sing ayu dhewe ijazahku SMP pengalaman ora duwe paling penak rapi wae aku rapi aku kenal Jawa irunge rada sempok setengah tua iki awak lagi bosok raleh duwe saka simbok pengen nyambel renek lombok kamu cakep bikin aku penasaran oh ya kayak artis yang turun dari sedan aku pusing karena selalu mikirin ku bawakan dukun dari Magetan ora mempan kadukun Jombang ora mempan kadukun ngawi saya edan aku bunuh diri mangan duren satu litek menek power sak nyeploke enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap pak polisi digebukin setengah mati disuruh ngakuin barang bukti masalahnya karena narkotika heroin putau dan sabu-sabu wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran jangan bung jangan menghisap sabu larangan agama jangan bung jangan membajak lagu larangan
ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ono kaya ra ono ngendi kasih sayangi sing kaya cahyane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewean ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa panane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat dalungane mergo ra disangga wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Pijen Halo, ketemu sakina apal to kapan? lha mung sakne kuwi kapan Kapan? dipikir sih egone wong tua abot Oh iya. Apa meneh lagu iki? ayo kaya lagu iki lho Kayak kisahku. alah meneh kabeh kisahmu kabeh sabar ya nak Yen pancen kudu pisah, aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewe.
kaya Arjuna ra kakean crita susah seneng adepono geran aku lanang golek apa padang edalan ora terus takutang dadi lanang tenang
Asmita sang kumbang wewayang ngrangsang pucuk sarining kembang kusumaning ratri mangsa kinanti mematri sajroning
asmara menunggu pertemuan tiba.
Dek